guys, kok gendengiran apa-apa nih karo aku. Ora enak apa-apane opo benep opo-opone opo. Nggo wong ngalor ngidul ora tanggo tas nggo kresek ngalor ngidul. Rada maju temriki sampun. Maju melih. Njulungup. Susuwe kabeh koyo tukang parkir. Hop hop. Saben malam Sabtu canom noman ojo metu. Lah ya iki. Anteni iki lho. Iki batange sapa, Nat? Aku iki nimbali guse kok Nyai Dasimah sing metu. Ibu Nyai, Mas. Oh, Nyai. Biasae macak sing ngene. Bleng. Terus. Oh, tenan. Aku... Saya sudah sampai di Jakarta. Oh iya, ada tangga berjalan sendiri. Eh, tak banting kempos itu sih. Iya. Kuwi bokong apa bantal, Nat? Kok iso jendul. Nek aku wis nembang lagek saurono sahur monggo enggal-enggal sahur sareng-sareng iki ra usume poso nyapa kok sahur yen mati ra temu famili dipendem jero dikempit yung atemi mbok ira kembange apa di langit ada mata. Sing tak jaluk bayaran nih. Tak tapuk nek. Raduwei kok ya mentolone. Bareng ya. Dak. Dak. Bareng eng. Bareng siji loro telu. Bareng. Awakmu wong Jawa apa wong kono tecil heng. Nawaku ngono wong Jawa gusdeng. Nah iki ngono wong kibas. Wedus ya Mas. Menengo. Nek lambe Jawa kan muni dangsu iso pegak. Mboten saged. Iso nek jancuk. Tuku ketan ning Jakarta, tetap saksikan budaya Jawa. Mulut tok. Jakarta tuku sepatu budaya Jawa semakin maju, budaya Jawa semakin maju, tetap di channel budaya Jawa masuk kalau streaming kah datang sasana pagelaran unike pajaripun Gus Percil dan kawan-kawan masuk deh. Bertemu betapa berat hancur hatiku. Ora usah gendani, Mas. Sing seneng gendani lah ngono lah gendani.
karo bojomu. Yo omongi aja sok gedhaan, Den. Tenan ono ilang-ilang ono jenenge kuwi. Leren ono. Pihak ketiga ku luar biasa. Dosa-dosa. Yo lak sing tuwek nrimo ora apa-apa. Lah ora nrimo ku lho. Iki lho delon. Kenek. Yo rek. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai gendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu ape tak jalo. Napa ya? Wedi karo bojomu. Nah iya Dad, abot sanggane bengi iki aku. Iya abot. Aku iki dagelan. Ngarep mau sapa sing ngomong kiai haji. Amin. Haji ini tok lak gaene abot. KH ya. KH itu bukan berarti kiai haji. Apa? KH iki Kuntet Harsono. Itu ya Dad. Itu Dad ya. Iki dalam rangkai. Ulo salam se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mung sithik lho sing jawab ngono. Mbok yo sing kompak ngono kuwi. Wong kene kok iso kaya ngono to. Ewon manusia yang ada di sini sing jawab mung 10. Apa ora ngerti hukume Pak Dad yo? Lah nek wong uluk salam hukume wajib jawab ben oleh pahala. Lah ora ngerti iki. Dongane awake dhewe karo Guse. Pokoknya lak ora gelem jawab siji dadi wong budek. Ya ora, loro ora lancar rezekine, telu picek. Dibalani neh, Dad. Dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wong kene sik wedi budek ta mong. Ya ora, Dad. Yo. Malam hari ini luar biasa dalam rangka hari ulang tahun JKP. Yang kelima, apa arti JKP? Jamaah Kuntet Percil. Jamaah kaula pinggiran. Nyapa lho. Mawe dhe yo jamaah adat dadi ada yang pinggir. Rene iki ditimbali karo Gus Denggeng. Tak sampluk ndasmu lho. Mbah Gendeng. Iya. Jadi Gus Denggeng. Mbah Gendeng. Mbah Gendeng. We tengerane rambuté dawa. Rambuté dawa, kuwi Mbah Gendeng pokoke rambuté dawa ireng, ya ora? Kuwi yo mbahe dhewe, sok awake dhewe diarahne matur nuwun. Sebagai pejuang. Lah, Mbah Gendeng iki pejuang. Pejuang. Pejuang dalam bermasyarakat, masyarakat. Ngilingi masyarakat. Ngilingi masyarakat. Ceramah iki ora mung golek rezeki ning tuntunan iki sing penting. Leres. Lah kaya awake dhewe kuwi tet khusus budaya, paham ora? Ya, lewat budaya juga bisa. Lewat budaya juga bisa. Apa dhewe ning kene ngekaki apa tetet? Apa ngekaki apa? Wong iki ya barteran. Kowe aja diomongne. Barteran aja diomongne. Gene kene. Gus Gendeng komplit ning Blitar. Saiki aku kok akeh wae aku edat wonge timbangane kono. Jangkrik tekor nggonku dat ketoke. Tapi yo ora apa-apa. Yo ora apa-apa lho. Sing penting dongane wae rezeki iki teko ngendi ae iso. Lewat kono, lewat kene, lewat kono iso. Sing penting rezekine barokah dan manfaat. Amin. Jadilah jari Gus Gendeng piye jari para ulama-ulama khairunas anfa'uhum linas. Ngono lho. Aku tak bacok cengelmu kengko malah ning kene iki nggone kowe. Kowe kok jerumen to, Dad? He. Lah iki Gendeng ora enak apa-apane karo aku. Ora enak apa-apane. Ora enak apa-apane opo penek opo-opo ne opo. Nggowo ngalor ngidul ora tanggo tas nggo kresek kaya ngalor ngidul.
jadilah orang yang baik dan bermanfaat. Seapik-apik wong ning donya ku wong sing apik lan sing bermanfaat. Leser, leres. Leser. Iki ulang tahun yang kelima Pak Kudat, didongakne JKP sehat selalu. Juga yang hadir semuanya. Sing penting sehat lahir lan batin. Amin. Sehat lahir tok ya ora mungkin, kudu batine sing sehat. Kabeh bareng-bareng sehat. Aja mung rogone tok sing dipakani, ning batine yo tetep saben dinane saben detik yo di pakani lewat solawat. Bener Pak Kundet, awakmu jan omonganmu wis kabeh oke benere. Santri ini Gus. Iya ya, roh ae dhewe ngaji diluk ning jero trek. Gus Gendeng. Transite ning jero trek ora ngaji ning kono. Rumahku. Ora apa-apa, Gus Gendeng ngaji ning ndi iso. Iso. Wijane kok ning jero trek ning sembarange iso. Nem. AWD ngatur nepadat sadurunge selawat siap aman Pak Kundet nadanya apa ya, aminor sih ya. Aminor Mas ya, selawat ning macam-macam Mas suara entek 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 ora gelem ngombe maju rodok maju tembriki sampun maju meleh njulungup susuwe kabeh koyo tukang parkir hop hop. Ya rapopo tet anjane koyo ngene iki. Ndik ngene dhewe tas kok kene. Iki renene wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Diparingi rezeki, sing penting donga dinunga. Ya ora Pak. Iya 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 iya. Nembang Pak Tet aminor coba. Maula ya sholli wa sallim da iman abada. Neng di, aku udah karena aku ya tak tapok. Nah aku piye, aku udah hafal. Sol, soli, iya ya. Apa mana tak pernah tak apa. Soli, wasalim da iman alamada. Soli, wasalim. Allahumma sholli ala Muhammad. Sorone dadi wong tani salate aja nganti keri. Apa maneh wis wayahe tandur salate aja diundur-undur. Ayo dulur dulur malam Jumat Ali ubur bali nang omah kanggo njaluk sangu wacan Quran sajan kalimah lamun ora dikirimi banjur bali mrebes mili bali nang kuburan nganggo tangan
biasa turung, turung, turung. Ngapa matur nuwun? Lah, Gusti biasane sak mono. Bar Jumat apa? Sabtu. Lah iya. Duh, isi. Isi. Gus Miftah loro. Iki telu. Saben malam Sabtu. Iya, Gus. Hei, biasane loro tok. Iki telu. Ben jangkep. Saben malam Sabtu canom noman ojo metu. Lah ya iki sing tak anteni iki lho. Hari iki iso tenan. Ya tak gek-gekne. Aku keri lho mamane nene. Iya, iya, iya. Aku seneng nek awakmu iso iki tenang-tenang. Nek cerdas iki seneng. Siap-siap. Ngono lho, ngono lho. Ora mangsamu padane pacarmu opo piye aku. Terima kasih untuk data kedatangan Lun Sewu. Apa? Bakul kerupuk. Aduh. Menyapa tau ngomong bakul kerupuk. Lah kita kok kan masamu. Ayo. Ayo. Saben malam Sabtu. Canom noman ojo podo metu. Timbangane metu. Neng jerung omah ayo sinau. Yen padang sinau disenengi bapak ibumu kabeh golek ilmu di menu res bisa dadi satu solia salinda iman ala mata solia salinda. Malam ini Pak Kuntet isik nih. Isik bar Sabtu apa? Senin. Ya cocok nesu saben malam Minggu canom noman ayo podo metu. Metu karo cah telu jare ngomong ora duwe sangu bareng tuku rokok utang ning gone tanggoku arek ono kuwi senengane ngombe ciu sale. Yen ana ngombe ciu lha piye lha sing ndek kuwi ape golek label yo merongos ora duwe duwe. Jangan sampai ngombe ciu. Lah piye? Ngombe arak. Eh, padha ae. Ya boleh. Ngene lho Pak Kuntet maksudku ki ngene ngene lho. Mesti bocah nom-noman ki alwong, alwong sinau ning jero omah. Nah, ben nambah ilmu. Ben nambah ilmu. Dadekne seneng bapak ibu. Nah, bu guru, bapak guru yo seneng. Ora mung sekolahan tok sing tanggung jawab ning bocah ki ning omah yo tanggung jawab bapak ibuke. Pak Kuntet, paham gak? Gak iki bengi iki luar biasane ora mung ning awake dhewe tok niki mangke kolaborasi. Si Gus e iya komplit dadi ora mung aku aku kowe ning kene iki komplit kowe apa teko apa iso dadi khususe Gusing saiki metu kene iya engko rene ingin ditimbali mawon monggo kalian iki batange sapa Nat aku iki nimbali Gusing kok Nyai Dasimah sing metu. Ibu Nyai Mas. Oh Nyai. Nggih. Dugi mriki badhe nderek ngisi. Kene, kene, kene. Ngisi napa? Ngisi jeding. Kene rada maju. Rada maju. Rada maju. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang padang Mas. Alhamdulillah Mas. Iso kepanggi kalian warga masyarakat desa Asmoro Tangi. Asmoro Bangun. Asmoro Bangun. Nah, bangun lah ya tangi toh. Oh, iya, tapi aja diganti. Asmoro Bangun luar biasa. Iya. Antusias para jamaah yang hadir pada malam hari ini yang mengenteni aku. Ngenteni apa? Nyapa kok ngenteni batang mungkin kok rumangsaku. Iki yo mak maringen iki ade ngaji bareng-bareng. Iya, Mas. Ono ben rung duwe aku yo nderek ndedonga ulang tahunnya
Yang ke lima, lima tahun JKP. Apa? Ngerti apa ora? Jamaah Kawula Pinggiran. Jamaah Kawula Pinggiran ingkang dipun pimpin jenengan pun Bagus Gendeng. Aku iya, termasuk jamaah Mas. Mosok? Iya. Kok ya enak? Buset nate dawuh. Nek awakmu pengen urip barokah, gandulo sarungi kiai. Neng ngarep mau nek kiai tak ganduli sarungi jungkel Mas. Kowe iki, kowe ora kowe Mas. Tegese iki sarungi ilmune. Ilmune para ulama. Para Mas aku kon ganduli sarungi. Sadurunge Guse diaturi minggah mriki. Iya Mas. Sama nembang apa Mbak Yu? Lah aku ya menyesuaikan dengan acara malam hari ini. Iya, apa nembangnya apa? Ya puji-pujian toh Mas. Ya ampun. Iso. Iso nduk. Nyek aku termasuk. Ini nyapo toh? Ndase kaya tutup baskom. Lah ora enak ndase sok awil-awil lho. Apa ya enak kok rumah aku. Ini bagian modern. Benak sing ngapa to. Ya, Kris. Nek tak benane. Wis, Mas. Sudah. Oh, iki lho penak. Iki lho penak. Tak penak iki. Ra iku ra ketokno. Mau kan wis tak omong ini arep nganggo gelungan iki dilas. Lah iya, gelungan ra dilas lho, ditapuk emretel lho iki Mas. Padane aluminium piye kok iso rumangsaku kok. Iki kejane lanang sangke iki mau macak wedok. Biasane macak orang ini permintaan. Biasane macak sing ngene. Bleng. Terus? Oh, tenan. Biasane mau macak. Mau ora. Kuwi Gus Samsudin. Aku saya sudah sampai di Jakarta. Oh iya, ada tangga berjalan sendiri. aku pirang-pirang dino macak Gus Samsudin terus wonge protes. Ya, Pak. Aku ditelepon. Ditelepon piye? Lan terus awakmu macak aku terus piye? Terus kowe ora jawab. Lah jawab piye? Oh, tenan. Jane ngono jawabmu. Nembang sing apik. Iya, Mas. Oh, biasa. Biasane musola ya nek langgar. Aku sapa musola to, Mas? Lah nembang wonge. Walah. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh, musol, masjid. Sholat. Sholat. Golek sandal. Kowe kene diomongi para ulama iki lho. Apa sholat goblok. Aku manut dah goblok. Kok rumahsaku. Iki sholat to sapa golek sandal iki lho. Aku manut dawuh Gus Gendeng tau. Dawuh piye ora mungkin. Tinggal barang sing ala gawanan barang sebecik. Lah terus aku budal sholat ngomong, gue sandal jepit mulih nganggo sepatu. Jangkrik. Karepmu ngono kuwi. Iya. Jalur tulung, Heng. Nyapa? Lah enak ukuran 40 gak wakno sito. Rumah saku. Ayo pujian, ngone. Ayo. Awamu sing ngiringi toh. Iya. Sing anyar kae lho, ning TikTok. Iya. Deng, prang, prang, ding, prang, bring, prang, ding, ding, prang, bring, prang, prang, bring, maju, bring, prang, prang, ding, ding, prang, maju. Ujianmu lo kapan kok iso ngina ngene tok lo ujian. Iya sik to. Sik tak banting kempos engko sisi. Iya. Kuwi bokong apa bantal? Kok iso jendul. Wingi mari sontek Mas. Sontek apa? Solikin. Silikon. Silikon. Solikin. Sing nyontek iki jenenge solikin. Oh, sing jenenge solikin ya. Dhe iki bar suntik langsung ning hotel Jakarta. Nyapa? Hotel Harsono ya. Horizon. Ya kuwi sing Horizon Harsono. Sat pame jenenge Harsono. Ayo. Eh kowe sing rebana. Cintang. Ya ngene aku sing rebana. Ngene. Ini Mas, ana to. Ana alat. Enak komplit. Yo. Dijajal sik. Jajal? Ya. Pas ora? Aku melu cene suwe-suwe kupingku bosok. Lah piye? Yo rada adoh nyapa kok mbok cedhane aku. Terbange piye? Saut-sautan. Oh iya. Mas. Dijane tau rebana apa ora? Iya. Yo kok nyaut. Aku nembang sik. Nek aku wis nembang lagek saurono. Oh iya. Sauri ya pinter lele. Eleng eleng jangan dilali kukeruk sahur sahur ma.
monggo enggal-enggal sahur. Sareng-sareng. Iki ra usume poso. Nyapa kok sahur? Mas Percil, ya ampun aku isin aku. Aduh-aduh aku ditimbali rene kae yo. Bikin lakmu ngomong ra ngene-ngene ora iso to. Kaya wong telonen sisi. Ayo. Sing penak to Mas, sing biasa. Dung tong. Nah. Eling-eling jong nganti lali wong urip bakal mati yen mati ra temu famili dipendem jero dikempit yung atemi dipendem jero dikempit bumi ora yung atemi ngono kuwi lha ya bumine iki dak yung atemi oh alah diwakapne kok Mas dilemah tapi dikempit dipendem bumi ora yung atemi ing jero kubur Jawa diwati karena kira sing nekani gertak-gertak suara brebeki mayit mlayu terus ngajak remi aduh mayite sapa ngejak remi lho mayit mlayu wedi siksa geni ngejak remi lho Mas remi karo sapa yung atemi kuwi sapa ngatemi lho sapa apa to melok ae ngatemi iki lho mulya mi ing jero kubur akeh panggodhong jagok labang kodok lan ula joget joget tabuhane naraka mayit mlayu terus nyilih kompo wedi siksa ora nyilih kompo wedi siksa ngger nyilih kompo Mas kompone sapa geng kompo sapa yung atemi temineh tapi rumah sak aman wis tak omongi minggato aman ngatemi to ing jero kubur ana apokat uga ra ana permen coklat uga ra ana soto babat sing ana kentese wak somat godone malaikat karo basaku kentese wak somat godone malaikat kentes iwak somat. Geng kentes apa? Yung atemi. Sewadak gila sara luar sisi. Nyacok sara luar mas aku. Gila. Lagi. Nek ini waktu ini mesti wudu. Lu isi so wudu apa lah? Durung isi mas. Ayo itu wudu. Wudu. Orang wudu wudu. Ayo wudu. Nek ini du ini wudu. Pertanda ini arpe sholat. Lah. Jadi saya orang sholat wudu. Macu. Kerane. Pancurane aku pancurane. Eh sih lagi lo pancurane. Lagi, iki iling-ilingan cah cilik-cilik iki ben ro. Oh, celuk, iki lho buka kerane. Urung tak buka to. Urung dibuka. Lah kesusu wis sak. Kok iki lho, bukaan. Nah. Rotok. Alah malah. Malah. Wudu. Wudu. Aku nek ngerti banyu iku dua. Hayya ala sholat. Nah, iki lho. Ampun. Hayya 'ala shalah. Ala ya ngono lah. Wes ana wes ditani. Alah dong. Utune utune. Ngentot lho. Berwudu ora le ngentot. Batal. Pirang-pirang dino senek Mas. Batal kudu utune. Batal we. Hayya 'alal falak. Batal. Nah, gue sampai kentut batal pak, ora iso ngono pak. Sampai ngono gue. Alah ayo ini. Kene nih ayo. Ayo. Ngentut nih nyapa to? Lagi metu lho Mas. Aduh. Sidik ini ya batal. Hayya 'alal falak. Sampai ngentut gue mati batal pak. Wah nemen lu nemen gue kita akan petai kita gini. Nah Mas nyapa tanding toilet sih lah Mas. Dia nyapa kita aku orang ngentut lo Mas. Dia nyapa lo nggak alah koyok ngono lo sampean dulu antuk orang pas sampai koyok ngono lo macam lah sampai koyok ngono kita nih orang sampai ampas itu Mas.
Nyapa pak? Tiba-tiba bajul ini sih muni. Ini rumah saya lagi utuh orang ngentut kok dadut-dadut ini loh. Wih ngono kuih. Nek-nek dung-dung-dung-dung lagi panggilan. Deng-deng-deng-deng-deng mejite saya sedang. Tong-tong-tong-tong-tong. Mejite saya kosong. Ya apa loh gue ke rumah saya ku. Tuh utuh langsung sholat. Langsung sholat langsung utuh. Paham gak? Utuh saya terus sholat paham gak? Awakmu ya ngono. Awakmu maring ini maca lanang. Ojo maca wedok ngono kuih. Nggak boleh. Ganti. Ganti. Gue ngajian. Spiderman. Masukin gue. Wes dong, kok pokoknya ngono, pokoknya ganti. Saat turun ngono, anu bapak, pak dad, ge. Iki mau enak ikuti pak e, Gus gendeng kuin duwe murid. Masuk. Ya, men aku mau ning buri omong-omongan duwe murid anggota Mogi. Montor ge, krek. Pokoknya rambutnya yuk gondrong-gondrong. Oh, Mogi? Iya. Oh, ki Rene. Rene ya. Berpartisipasi bahwasannya JKP ulang tahun kelima. Milatnya JKP yang kelima. Iya, nggak kayak ucapan. Siap-siap kalau kayak ucapan nggak apa-apa. Kondin. Dek. Rang tang. King apa-apa? Orang kui, orangnya apa? Duduk. Orang kui. Duduk. Duduk kui. Jadi ini beda-beda. Beda-beda. Beda. Ben kabeh padha ngajine kene sebab nun sewu Gus Gendeng ora terus nun sewu iki sapa ora dibedak-bedak. Ora beda-beda. Jeneng ae jamaah kaula pinggiran. Dadi wong sing ning pinggir-pinggir wis ora ana perbedaan, ora ana apa-apa. Iya. Sapa, Pak? Sapa? Ya murid. Yo tokno. Ndak ora mbok tokne. Yo, sepot sing rada anu. Musik apa penyanyi apa ora? Anak motor jare Mas. Ora motor. Oh, jare kula anak gegrek. Dudu anak anu ya. Kok kelutak? Iki ta bocah? Iya. Lagi tukang jukuk rosok. Lagi apa menungso? Iki sapa? Ya iki. Lah, iya ta. Mikir amuni kok. Lah kuwi aja nemik to. Uripe lho ora penak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Macae kok metal iki mesti maling ketok e. Apa pas ngene iki maling ya duduk jane. Yo aja didelok saka casinge, Mas. Saya komunitas Moge, Mas. Moge ya. Oh. Saya cari Gus Gendeng. Iya. Saya anggota Moge. Moge itu apa, Pak? Motor gede, Mas. Motor gede. Bukan. Apa? Motor girobak. Wow. Kirim LPG. Oh, siap. Aqua galon. Kleru. Motor girobak. Tapi bisa nyanyi bisa ya? Nyanyi bisa. Bisa, oke? Oke, nyanyi. Lagunya apa, Kakak? Kalau lagunya nyanyi? Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Ya, nadane kan. Coba. Sak lagu tok wis cukup aku iki. Oke. Okay. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Badan tumbuh sehat kuat. JKP setiap hari. Oh, istimewa. Oh, JKP. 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 Ibarat koyo istimewa lo berarti enak suarane ini nyanyi iso nyanyi pop iso Mas pop iso pop rupane yo ngene iso Mas iso pop iso Mas iso apa lagune ayo lagune apa lagu apa iso Mas iso apa pop iso pop iso apa umpamane judulnya apa aduh Mas raine ngledeki ya Mas enggak. Aduh, emang gini wajahnya. Mas, sama ini arpe muka, pentas guyon maton. Tolong wajah jenengan ini disetrika. Nih, ada arpe kelambi. Ini rotok halus menurut. Wajah bukan jaminan, Mas. Lagi loh. Yang penting. Jaminan apa, Mas? Sertifikat BPKB. Iya, roh. Aku KSP. Bukan JKP, KSP. Nyanyi. Lagunya Jamrut ya? Jamrut. 30 menit bisa? 30 menit. Oke, 30 menit. C, gue pake C. Anu, dia awal-awal Mas, rambutnya Mas. Ben, kita. Lah, ben kita api. Tuh, motok. 30 menit, aku di sini. Kau tak kau pro rebana lah kau sisi. Penontonnya semena. Penonton kan tadi keplok-keplok. 30 menit, 2 menit. Angan tadi 30 menit, buyar kau.
penonton wis do melok nembang terusno dan aku lelah. Oke. Harus menunggu lama kata darimu. Nyarut tang deng jam dinding pun tertawa. Ada pelangi pelangi alangkah indahmu. Pelangi. Iki ancane dudu menungso kok. Ya, Pak. Wong enek wong kok pelangi mbok cintai, mbok sayangi. Ono anggondo ono. Lha piye, Pak? Iki lagumu iki jamrut tekan kono. Lha iki. Ada sing kelaru. Jajal repe-repe. Lha yo, ada pelangi-pelangi. Yo ora. Alangkah indahmu. Kok ngono to? Merah kuning. Jamrut jauh. Di langit yang biru pelukismu. Kok kaya ngono? Anu jamrut sik paut biyen kuwi sik paut. Ora saiki. Jaman TK. Jaman TK. Omongno he, omongno. Lah kowe lagu apa lagu sak saiki? Mari ngene Gus. Lagu apa kok saiki? Lho lho. Cah model saiki. Apa lagune? TikTok viral. Apa? Efek gedang kluthuk. Istimewa. Istimewa. Jajal, jajal. Contone efek gedang kluthuk piye? Piye, Pak? Tet. Oh ya, kira-kira gini nih. Tet. Apa? Kudepat seni kiron. Kudepat seni kiron. Tet. Apa? Siapa nyeluk aku? Gak nyeluk. Melodi. Melodi lo kok. Jadi nyeluk aku. Ayo. Tet. Bojoku atos peteng, aku terus nginceng. Lah kok kleru, gos kendeng. Kata apa, ngaliang. Ale, ngira kabe. Nembang lah karu-karuan. Ngelek. Ngaliang, nembang ki dungo. Iya, sing enek tuntunane. Iki lho, gos kendeng mas. Mungkati lho. Aminor. Iki aku apa bisa? Dungo. Kita itu dilahirkan dari rahim ibu. Dari seorang ibu. Disebutlah ibu yang... Oke. Gedang kluthuk pelangi. Ibu. Kaulah wanita yang mulia. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Mbok Iro kembange apa di langit aja matahari. Wah, iso teko ditit. Lagu iso biaya teko ditit. Wong ngisin. Efek gedang. Dadat, gusi kang ndatri mriki. Monggo. Diaturi ningga. Apa? Hei. Lah kok wis munggah nang kuwi lho. Derek pengaosan. Derek pengaosan. Cil, enggak, cil, ngedek. Kowe nyapa to nggowo pecut barang iki. Ngedek. Ya bos. Enggi. Aja sembrono. Irama rumah. Cil. Dalam. Aku mau kan sampeyan ngendan iki giliran. Nggih. Iya to? Nggih. Aku arep nggah rene. Nggih. Aku ra roh nang arepku kok nek pecut. Nggih. Heeh, pecut. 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 Pet niku napa? Pet kang ateges menungso kudu cepet-cepet. Cut gen
diundang Cancut Taliwondo. Oh, ono kuwi. Cancut Taliwondo. Dek. Kawu. Cici, aku ben ngenteni suara dhisik. Aku pengen ngenteni suaramu dhisik. Suaraku napa? Alah wis mbuh kono. Maksude lho. Lah, aja mencicil kete. Apa pas ki wongmu ngono terus ngongkon sak penake? Lah, ya jelas to jeneng wong awakmu ning kene dadi undanganku kok. Iya, no. Iya, ada. Dek, kang Diko e. Lho, teng pundi? Genten awakmu. Napa? Lah, koyo percil. Lah napa? Ya aja mlilik-mlilik to, Cet. Mboten kok pengin ngertos napa? Lah ya sembut, terserah. Nembang. Soli. Wis mari, wis mari. Ngono to. Nadane A. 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 Sol E D D D D. Nyawa. Nggih. Sik kepe pundi? Maksude apa gak penak pi to, Mas? Kepiye to karepe? Iki sik to, Dak. Aku ki nang tengah ki lenyap kok ben kena-kena iki nyapa jajan. Lah turet mendampingi. Jalan mriki lho, Pak. Jalan mriki lho. Lah mriki pun jalan. Sing tak jaluk bayarane. Lah lah lah. Tak tapuk. Nek iki barteran nek bayaran. Iki ngono ora nek barteran. Diamput awakmu. Pripun? Tak kira awakmu ki nek nyenggahi selawatan, ya ta. Ben suasana tambah urip. Nggih, nggih, nggih. Ratu wei kok ya mentolone. Ora apa-apa, ora apa-apa. Awakmu aja sumelang. Amplopmu wis tak cepakne. Kowe dik mau nang ngarep pembukaan, ya to. Kowe ngomong apa nek rai ku ireng? Mboten. Alah, alah, aku krungu dhewe teko bak trek iki lho, Dan. Sama sumpah iki lho. Sama nang ndi? Nang bak trek iki lho. Lah sampeyan nyapa nang kono iki lho. Lah mbok celuk kok nang kono mbojak nang kono klesotan nang kono. Ngeten lho, Pak. Kula matur nuwun sanget wis ditimbali mriki. Ngoten niku. Jenengan nggih ngoten. Wong dhewe iki ya padha karo pinggiran to, Dan. Lah iya sapa sing ngomong. Wis dadi siji ning kene. Lah masalah duit niku ampun saestu. Lah jenenge barteran ya barteran. Pun selesai. Sing penting duit. Ngeten lho, Pak. Sik, awakmu kok malah ngono. Awal kan jelas. Nggih. Aku ireng, ya toh? Nggih. Boso sak aku ngetok ning ngene kok terus kowe ngomong Gus Gendeng ganteng. Ngeten, ngeten. Mas yo ireng tapi kuwi ganteng, kan kata. Kata niku. Kan kata, Pak. Kata kan ngoten. Ireng iki tak ireng niku wonten kepanjangane. Piye, piye? Ikatan ora bakal rengkuh. Lah. Niku lho. Niku lho. So-so memane. Gus Gendeng mangan kedang kluthuk. Napa wis kok sak kuwi. Lah kok iso tekan gelas. Ora sak kuwi. Niku gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Nggih. Ya aja ngono. Jangan membunuh karakter seseorang. Siap, siap, siap. Ketika Mas Hengki nggih, niku niku. Ngomong. Nggih, nggih. Nek Gus Gendeng mangan gledang. Nggih, nggih. Aku bingung. Sing madhepe iki lho sing ngadepe jenengane iki tok pundi? Kula bingung lho. Sing bingung ki mestine aku lho. Lah iya apa madhepe iki? Sik to. Jangan pernah memburuk karakter seseorang. Okay, siap. Ketika Mas Hengki mengomong. Mengomong ki opo? Iki basa angel. Angel aku. Aku alung karo liyane timbangane. Gus Gendeng mangan gedang kluthuk. Lah mestine ya duwe karep to. Nggih, nggih. Terusane kan mesti ditenteni. Malah mesti elek kuwi. Mesti atine seneng. Lah atine seneng gelem mantuk-mantuk dikir. Oh dikit. Dikit. Apa yang ada dan mau kira-kira? Anu om geng. Cik. Alah alah gak. Jajah. Orang yakin sumpah gue mau gak ngono kok. Tapi jenengan ngerti sama mbak. Jajah. Tutup. Gus Gendeng mangan kedang kluthuk. Sampai gue luput bosok lancane. Sagrup cengok. Biantune ganteng karo mantuk-mantuk. Nah. Jangan luput, gue duit pesan gue. Jaluk duit ora tau diwenehi susuk. Iya iya iya. Gus Gendeng senengane dan rancun. Eh, sik sik. Nek artine apa niku? Piye piye piye. Artine niku lho sing sing jenengan matur teng kula niku lho teng teng. Sing piye jajalmu no dhisik? Ampun nah mboten. Alah ndang wis luas nang ngarep gendeng. Alah ora apa-apa. Niku lho sing artine niku lho. Sing alah sik. Sing jenengan teng griya kok. Awakmu dek.
Asing artinya ini kalau saya. Alah wes, dangunya di sini apa? Cok nih kalau nopo. Lah baik kamu misalnya aku cek. Lembuatan maksudnya artinya ini kalau nopo. Jancok nih kalau saya nopo buatan. Saya. Saya mas. Kok sakit saya? Saya. Lah kok jenan matur saya ini kubribun. Gini, Heng. Pribun, pribun. Seliramu kabeh. Jik. Pong telu. Iya toh. Dan. Cok. Dan cok. Iya toh. Iya. Nopo lu? Dibuka. Sing duwe HP Android dibuka. Android. Dan dibuka sing duwe Android niki, dibuka. Niki lho. Android per anu wong wedok. Heh? Android. Ite sing kari je. Oh, cek. Ya, iya, iya. Pak. Halo. Dan Isben. Ketra Android sampean ngalih. Kok rokok? Pun juga rokok juga. Terus ini lho, Dan. Enek tembung dak enek aini. Dak. Dak enek aini. Nggih. Dak napa maknane? Dohono, jauhilah, tinggalkan. Dak artinya dohono, jauhilah, tinggalkan. Banter, saya uang telu. Dak, terok nih. Dak. Ini bareng, kok iso gue krim? Dak, napa bareng? Bingung, bingung nih awet dia. Uangnya lo sama nih. Bah, ini juga naik, masuk loro. Loro, loro. Ini kabe. Iya, iya. Ya wis. Bareng ya, dak. Dak. Bareng heng beh bareng siji loro telu bareng iya ta gak apa bareng maksudku ki muni dak iku wong telu bareng heng ki mesti ngereni ya siji loro telu wong telu bareng ya wis bener dak maknane jauhilah jauhilah dak jauhilah jauhilah tinggal tinggalkan tinggalkan sok bareng sing elek elek sok barang sing Allah ngendi-ngendi nek tembung sok iku artinya ja apa tinggal tinggalkan mergo barang oh barang Allah awakmu wong Jawa apa wong kono tecil heng nawaku ngono wong Jawa gusdeng jawab bener karo nada ya jawab alah wede karo nada karo iki aku uga wong Jawa dengkus nah iki ngono wong kibas waduh sih mas menengo ya bene ya berarti kena ya gak maknane tinggalkan jauh sok sok barang sik Allah lambe Jawa apa lambe Arab lambe Jawa nek lambe Jawa kan meni daksu iso pegang buat sakit isone jancuk. Paham? Paham. Paham. Terima kasih atas kecuannya. Bonon, mohon maaf. Berarti tinggalkan barang sing jelek. Jelek. Allah. Wis, Cil. Nggih. Aku mau mewakili konco-konco teko Cikapi. Nggih. Alhamdulillah ketika tanggal 22 aku sambat nang Padepokan. Nggih. Ya toh? Nggih. Aku nggawa kirik, kirikku. Nah kalau Pak Ikire bander kan. Kok isek nyaut tuh tak cacah. Si, nek aku rono gue kire-kire, awak murid ini gue apa? Batang-batang. Gue apa? Gak ngoten. Batang-batang. Berarti batang dibadok kire. Iki mau siji enek titipan, teko juragan dua. Nek betel son, ini kan wis biasa. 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 Iya orang ngono dat. Nggih. Heeh. Nek battle son kuwi biasa. Apa orang ngono to, Hek? Nggih. Kowe melas to. Aku tok kowe iki rumah saku. Mbok duwe pendirian dhewe tak becok cengelmu kowe. Kulo biasa battle tackle lho, Mas. Tukang gak sok iki. Sok bulan 12 tanggal 11. 11. Battle jamu sekali mosodo karo guyon maton. Guyon maton. Matuk apa gak? Matuk. Matuk. Nek Betelson biasa. Betel campur sari karo gendeng luar. Luar biasa. Biasa. Iki piantone mau ngekei saweran. Arek iki juga cukup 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 wi. Brono. Cil. Oi. Wacanen se. Oh iya. Tak hitung lah aku koordinator. Sukses selalu JKP dan Cak Percil CS dari RD Buah Dusun Sawur
Ayo sawur Desa Bulusari Tarokan Kediri. Request 1-2 kalian lewong. Lewong. Oke. Okay. Alah boten. Nggih oke to, Bang. Okay. Sampeyan iki kok apa ya? Iku tukang Mbah Sugeng. Apa? Sugeng. Sugeng. Su iki sumrambah, geng iki ageng. Dadi sumrambahe wong gedhe-gedhe. Nek kundhet Sugeng. Sugeng. Suge ing pangerten. Heeh. Hengki. Susune ageng. Dasok. Kuwi dasok. Oh, dasok. Tinggalkan. Niki nuwun sewu. Jenengan ngertos napa mboten? Napa? Blitar kondang campur sari guyon kanton. Menika Blitar kondang campur sari guyon maton. Nah, mriki Gus Gendeng luar biasa. Gus Gendeng mriku wonten Padepokan Nur Samsuri. Aduh. Niki kondang, niki napa jenengan? Niki napa? Pecut pusaka. Napa apa niki? Pusaka. Pecut. Pecut. Kekebalan tubuh. Niki kula lulusan PON Padepokan Nurjat Besi. Gus. Niki boten-boten napa-napa nih, Mbah. Sak derenge satru kali. Iya, iya. Patang dino. Patang dino iki. Niki jenengan tingali. Niki boten napa-napa, ya. Hei, hei. Hei. Aku arep rapat. Jogone iki sih. Nggih, jenengan Jaki, Pak. PON. Iki lak ra. Setan pri prayangan lho lo panas pati rempeyek kacang ijo. Ku tenanan apa ora kowe? Wes ayo. Eh, sik cil, kok ana rempeyek kacang ijo barang iki. Dongane dagelan iki. Sor. BPKB dupet ya rapopo. BRI yo kena BCA yo rapopo, Mandiri yo rapopo. Mulane BRI nek dana kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Niat usul mata kasih aja ke semua. Gini. Ya orine luput kabeh. Niku ngoten niku. Mboten kuwi. Jane sing sekti iki sing mecut apa sing dipecut? Hey. Sing dipecut kalian sing mecut. Padha sektine. Sekti. Heng, he. Ji. Cil, emang ngono kan. Aman. Sing mikiro garing to, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Nek disun mata kaji aji ke Semar mas. Sektine ra ukur ning tiang tiga niki. Lho. Piye? Ganti kene, Mas. Aman. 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 Aku nek kiwa iki rada kuat. Aman. Aman, aman. Ora mbok banterne lho, Nat. Niku. Eh? Niku kesaktiane dagel nyawer. Kene. Wis aman. Wis aman apa? Gantian. Ngisin-ngisini awakmu jarine gurune. Oh, genten aku sing mloron munggah. Aku sik. Aku sik. Ya. Pirang-pirang dino. Wale raimu. Wale. Kuwi panas. Gak bener, Hek. Bener. Ayo. Berarti ge awakmu dhisik ge. Hengki, loro langsung. Kulo, bahasa. Ini ben ngerti. Kape duwe ne. Loh, ya para. Ya para, bah. Loro toh. Dia kan gak loro, bah. Dia perri. Mangsa ku orang. Hah, bah. Apa bapak deh. Oke, dan. Kita akan rencang depan. Satu kali. Satu kali. Satu kali. Iya nih, satu kali tau sunane wau. Iya no. Sani gini. Iya. Gak sumben mari rioyo. Ini ku pulau tangkleti. Hei lorok. Lihat gini. Nih sini ria gara-gara. Niki satu kali lah. Niku laturakan saat niki. Dan
Dipecat Dan. Monggo dijajal. Aman Dan, paling mong perih tok. Monggo. Gundet picek kok gundet ini. Cok gundet. Mesti dilati mata nih. Cok ora panas ya kan. Niki anu niki saking asli saking Banyuwangi. Banyuwangi. Sing niki sing jaler niki. Heeh. Iki lho eh mikir kene apa kene? Pon aman, iku kalian mriki. Kono deh, tangannya dijajal sih, nek pengen nyanyi. Ini nyanyi sing apik. Nek nuntun sing tenanan. Nek napa? Nuntun. Nek nuntun sing tenanan. Mboten picek kok niki. Oh iya wis. Ora sampe bleset, lon galer. Oke, siap-siap. Ada nih Mas. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Pop. Dinteni sik to, sing wetok. Teko wado kono, sing anu kowe ning kene, adu-aduane tapi nembangi duet, ya Le. Nggih. Kaya Happy Asmara karo Cak Nan. Sebentar. Napa? Napa? Mbok terus napa, Pak? Ya mung perih, tok. Kene. Napa? Biasane nek wong duet ge kadang mesti cedhek. Nggih. Lah nyapa kok mbok dohne? Lah niki mangke pripun, Pak? Kene iki anu. Pertemuan ya, Pak. Maksud ning dindi iki nek jenenge duet kan ya kene. Nggih. Iya ta? Jelas. Wong jenenge duet. Nggih. Iya ta? Nggih. Lah kok terus mbok pisah kono karo kene? Lah ngono ya kleru engko kene. Seneni anu gak titenono sampe ngisi-ngisini aku. Lugung ri. Ora, ana lho, lungguh ana. Sewadak gelas. Hei, wong. Kowe kok kene, Pak? Ya cocok lho. Oke. Ayo. Alah. Ngomongane sih, ngomongane sih, ngomongane. Campur sakit banget. Jajal. Gerakan tubuhmu ku sing tenanan sing lanang sing jantan lho. Ayo. Uang. Ngomongane jelek mau. Iki opo to terus bener barang olah alah aku mau. Iso apa ora? Iki lho kaya Hengki lho, ayo Heng. Uang sing tak tes. Ayo. Ke India. Ayo rene, ayo. Cuk. Maju. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok ojo satru ae sayangku. Wis. Cil. Dalam. Aku ngomong sing terakhir. Nggih, Pak. Ten. Nggih. Nanti Roma Irama mau. Anu. Nguyo. Operasi nih tangannya. Tangannya operasi. Nek wis delok pacakane kaya ngene iki berarti kewong kan mesti pengen krungu suarane. Nggih. Kae lho. Sing pundi to? Iki lho. Iki lho peh picek tenan awakmu iki. Lah kuwi jos swara. Lah ngangop peh pales. Sik ta. Ayo jal. Nggih. Kesan-kesanmu karo penganggone. Niki kesane lak kados Bang Haji. Bang Haji. Bang Haji Roma Irama. Heeh, klambine. Klambe. Wis pantes, Pak. Pantes. Mugi karek gawe munggah dikuncit ngene wis selesai. Tak. Serbane piye serbane? Serbane kuning. Wis, masuk. Masuk. Pasti ta? Nggih. Jenggote kresek. Jenenge nyopo kowe? Jajal, dirungokne diajeni kuwi karo kancamu. Aminor. Oh iya. Yudi. Kanca Judi. Judi ora Yudi. Judi masamu. Ormasaku. Enene Judi. Judi. Wow. Yudi. Judi. Wah ngibot, Mas. Ndak melok. Sampun, Mbah. Wis ngono to. Sampun niku angope pales bocah iki. Panjenengan kan nyanyi. Siji sing terakhir. Nggih. Guyon maton harapan saya ke depan terus memberi warna budaya di Indonesia. Amin. Matur nuwun Mbah nggih, tungane. Ibadah iku wujude akeh. Nggih, Pak. Nuwun, Mbah. Guyon maton bagian dari ibadah sing iso nyenengne wong
Kathah. Nggih napa mboten? Nggih. Wong susah dadi lan bunga. Bungae. Wong stres dadi lan seneng. Senenge. Amin. Artinya profesi ada kalanya menjadikan sebuah nilai ibadah. Nggih. Bener napa mboten? Nggih. Makanya teruslah Anda melangkah memberi warna budaya untuk Indonesia. Tepuk tangan untuk Percil. Dan iki terakhir aku pengen kei saweran dirimu. Wis tomponen tak jotos iki kok. Mboten. Gah. Kula lak. Wes ora iso. Oh, kula apa wis mlebu nang otakmu berarti sah milikmu. Si, masuk ngene. Ten, apa? Iki serane iki aku ora anu, iki tak pasrahne khusus bengi iki. Iya. Aturan ge bocah-bocah. Ya, sisa 5000 aku. Iya. Iki kanggo wong telu to? Telu apa ya kabeh? Pon niki pon, Mbak. Oke, bismillah. Terima kasih, matur sembahduan, tak percil. Di sisa waktu, silakan. Saya Gus Eko dari Wonogiri. Terima kasih sekali lagi, Guyon Maton. Sukses untuk semuanya. Amin. Terima kasih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek, JKP langsung nyapa. Oke, JKP langsung nyapa. Sebagian membantu di area parkir. JKP sebagian nyapa, sebagian membantu di area parkir. Yang bertugas di parkir kewalahan, tolong JKP dibantu yang bertugas di parkir.